Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Alhamdulillahi rabbil alamin. Asyhadu an la ilaha illallah wa asyhadu anna Muhammadan abduhu wa rasuluh. Allahumma sholli ala Muhammad wa ala ali Muhammad. Ma'asyiral muslimin muslimat jamaah pengausan Masjid Al-Ukhwah Sorowetan, Masjid Legowo Darussalam, saha Masjid Al-Huda Surabayan RW Gangsal rahimakumullah. Sumangga langkung rumiyin tansah kala dherekaken ngunjakaken raos muji syukur dhateng ngarsa dalem Allah Subhanahu wa taala awit dumugi dalu menika kula panjenengan sami tansah pinaringan nikmat iman Islam, kesehatan kesarasan umur panjang katitik saged makembal manunggal wonten ing Masjid Al-Ukhwah menika dalam rangka tholabul ilmi, mendatangi majelis zikir, majelis ilmu saben-saben malam Rabu. Alhamdulillah niki giliran kula biasane kalih Ustadz Mursito niki gandengan wau Mas Putra kula riyin. Sholawat salam mugi tansah kunjuk dateng junjungan kita sedaya Bapak Ibu, junjungan kita Kanjeng Nabi Agung Nabi besar Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Ya Allah kula nyuwun gesang ingkang istiqomah. Ya Allah kula nyuwun benjang pejah husnul khatimah. Sholawat sholatullah ala toha sholatullah ala yasin. Nyuwun dhateng ngarsa dalem Allah Bapak Ibu sedaya mugi kula panjenengan tansah pinaringan gesang ingkang istiqomah, ajeg jejeg runtut kontinu terus menerus anggenipun nglampahi ibadah ngantos pedhotipun nyawa wonten ing diri kula panjenengan sedaya. Bapak Ibu jamaah rahimakumullah, kula panjenengan gesang wonten ngalam donya, manusia hidup di dunia menika pasti memiliki hawa nafsu. Nggadahi napa Bu? Hawa kelawan nafsu. Sebab hawa nafsu menika kangge membedakan dengan makhluk yang lainnya. Menawi kewan menika diparingi insting untuk mempertahankan diri, insting untuk melanjutkan keturunan. Tapi menungso di samping saged mempertahankan diri, menjaga diri, di samping saged melanjutkan keturunan, ugi diparingi hawa kelawan nafsu. Napa Bu? Hawa kelawan nafsu. Hawa niku nak cara bahasa tegese turun. Nak cara gampangane ngono, kekarepan sesaat, keinginan sesaat.
sifatipun emosional, gur sesaat. Padane wau panjenengan awan-awan kepanasan enten Tegal. Kok ndelalah ana bocah nyekel es diseruput. Ngoten jenengan sesaat kaya-kaya dadi pengin. Mak terbesit di dalam manah kula panjenengan. Wah, ngene iki nak ngombe es endah segere. Keinginan jenengan sesaat niku diwastani hawa. Diwastani napa, Bu? Hawa. Ibu-ibu nate mengalami sesuatu sing keinginan sesaat. Jane urung karep ning gara-gara nonton dadi karep. Nate mboten, Bu? Nate to? Niku. Pas rewang apa pas jagong ngerti sampinge padha mangan snack nganggo gelang gwedi-gwedi. Lah jenengan mikir noleh jane nak ora noleh ora nyawang ora ndek keinginan. Ning gandeng kadung noleh nyawang dililang, dileling alah endah aku senenge nak ditukokke Pak Letole gelang sak gedene sakmono kuwi. Angger wayah jagong iso tak nggo krompiang. Nah, gitu, Bu. Lah niku nomor kalih enten namine nafsu. Nafsu niku sifatnya jiwa, ego. Yang sifatnya biologis, kekarepan. Mula lajeng Imam Ghazali dawakan ono nafsu amarah, ono nafsu lawamah, ono nafsu mutmainah. Gitu, Bu. Nafsu amarah contohnya kula jenengan gampang nesu. Nafsu lawamah contohnya kula jenengan bar nesu niku terus getun. Alah, ya ngopo aku mau kok ngeplak anakku, tiwas anakku ya dadi nangis. Lah niku. Lajeng nafsu mutmainah ingkang sifatipun dalam jiwa, ketenangan hati. Lah nafsu kala wau munggahipun Imam Ghazali enten ingkang nyupiri Bapak Ibu. Enten ingkang napa? Nyupiri, mengendalikan, ngendaleni. Lah sekawan nafsu niku wau setunggal dipun wastani tobaiyah, sabuiyah. Tobaiyah, sabuiyah. Napa, Bu? Nafsu watak watuk kewan galak. Napa, Bu? Watak watuk kewan galak. Karo aku. Gen ketok. Bu. Gen ketok lho. Kula nanya nyawang Jawa bruwet lho, Bu. Nomor setunggal napa namine? Tobaiyah, sabuiyah. Nafsu kewan galak. Contone kewan galak niku contone asu, macan, ngoten niku. Macan ngoten mawon nggih. Niku kecenderungane nak kula jenengan dirasuki nafsu kewan galak niku biasane gampang nesu, gampang uring-uringan, golek benere dhewe, apa sithik sarwa ora beneran. Pokok aku kudu sing paling bener, keputusanku sing paling tepat, liyane salah kabeh. Mula jenengan bapak-bapak, ibu-ibu nak lagi ketunggonan nafsu watak kewan galak, coba jenengan tingali nak jenengan niku nembe duka, nembe nesu kalih rama utawa kalih putra. Omongane ora terkontrol. Nggih napa nggih? Ngendikane mboten terkontrol. Biasane injih Mas ngono. Tapi gandeng atine semrengwang, kemrengseng. Akon anake ora ndang ditumandangi wis ngetokke swara suranten ingkang boten sae. Nggih napa nggih?
Apa meneh ora beneran karo bojone. Biasane arep buka lawang krasa nguyuh nyangkolah niku ya ngek tutup det. Tapi karena atine ndongkol mangkel. Biar. Jane nak ditutup alon-alon ajane rak ya mboten napa-napa to, Bu. Kenging napa ndadak dijedorke ngono. Ben krungu tanggane apa piye? Ben ketok gagah nak lagi nesu ngono apa piye? Nggih napa nggih? Atine anyel. Ngoten niku ketunggonan nafsu kewan galak. Kula jenengan pun nate ngoten niku. Bapak-bapak nggih pun nate. Berarti kula ketularan jenengan. Niku namine nafsu kewan galak. Lah, pun paham nggih? Mula nak kula jenengan nembe ketunggonan nafsu kewan galak, langsung istighfar. Astagfirullahaladzim. Syukur bake terus wudu. Syukur ana sing ngelingke wis nduk nyebut nduk wis sabar pancen ki pepestene anakmu, pepestene bojomu, pepestene awakmu sing sabar ngoten. Ngoten niku. Kudu dilatih nggih Pak Bu nggih. Niku nomor kalih apa mau rapal kula. Tobaiyah hayawaniyah. Nafsu kewan biasa. Nafsu napa? Kewan biasa. Nak kewan galak niki wae cenderung ngrusake ketok. Ngrusak ning ketok. Contone kok jenengan ngerti nutup lawang. Biar alah Pakmu polahe jap-japan. Nomor kalih kewan biasa. Contone wedhus sing gampang mawon wedhus nggih Bu nggih. Lah, wedhus niku kewan biasane sifate piye? Wong jenenge ke ya wedhus. Jenengan duwe wedhus lanang. Tanggane jenengan duwe wedhus wedok. Kok ndelala wedhus lanang niku piknik. Wedhus wedok diumbar enten latar. Ndelala latar niku kebak suket. Lah kok wedhus jenengan niku mara sapa? Terus melu mangan suket. Niku njaluk izin kali sing di omah mboten? Mboten. Kok ndelalah wedhuse kok pengen mak cingkrik. Mangke nembung karo sing duwe wedhus mboten? Halo, halo. Lah niku jenenge nafsu wedhus biasa. Namine lali meneh to. Harotobaiyah hayawiniyah hayawaniyah. Angel kula. Basa Arabe niku. Nafsu kewan wedhus, contohnya kewan biasa wedhus. Wedhus angger mangan wonten niku ora izin. Delalan jenengan bar nyampe latar wedhus tangga ya srindele malah teletek ngono iki. Wo, wedhus ra cetha bar tak pel tak saponi. Ora gur wedhus pitik barang, Bu. Nggih to? Ben nate jenengan nembe ngepel, ben nang pitik niku macingkrik lewat nggon teras ngeten iki. Mbok menapa? Bu Kemi kan sering. Wah, iki ya kewane ya pengen golek dalan alus lho. Wong lewat kono ya kena ndadak cingkrik. Mak crit. Wah. Wong jenenge nafsu kewan. Kewan ku ora kena disalahke wong kewan ora ndek nafsu kok ora ndek akal pikiran kok kaya wedhus ki mau, nggih to? Wedhus lagi ingin piknik mak cingkrik. Ora mungkin sing duwe wedhus malah astagfirullahalazim. Ya Allah ki wedhuse sapa ora cetha tenan awan-awan cingkrikan nang kene. Malah ling duwe wedhus alhamdulillah nggih to, Bu. Alhamdulillah wedhuse Mas Wahid. Sesuk nak aku meteng loro Mas Wahid tak ikei siji ngono. Niku nak wedhus, Bu. Ning nak menungso kok ndek watek ngono kuwi berarti menungso wateke kaya ampun nyawang kula wedhus. Niku nomor 3 nafsu tobaiyah syaitoniyah. Nafsu saking watak-watukipun setan. Watak-watukipun setan. Setan niku mesti mengajak ke dalam kejelekan.
ngajak ke dalam keburukan. Ora enek setan kok ngajak apik niku ora enek. Mesti ngajak kejelekan. Niku. Mula biasanya sifatipun serakah. Sifatipun serakah. Kabeh pengen dikuasai dhewe. Nah niku. Lah kula jenengan belajar niki, belajar mengendalikan nafsu setan. Mulai enten hadisipun Kanjeng Nabi, kula ora apal soalnya dawa, persempit setan itu mengalir ke dalam tubuh manusia seperti mengalirnya darah Bapak Ibu. Jadi bendina ki awake dhewe nggo dalan setan. Maka persempit lacunya setan bisaum dengan puasa. Dengan apa, Bu? Puasa. Puasa, ngertos puasa. Poso, Mbah. Poso, Mbah. Ning nak Mbah ya nak tesih kuat kan poso, nak mboten sarasa poso. Prihatin kan macam-macam to, Bu. Ana sing seneng sedekah, ana sing remen wiridan, ana sing remen ngaos kados bukene ngaji, sok awan sore ngaji ya arep piye gur garek 2M kok mukti karo ngenteni mati kok nggih to, Bu. Nggih to, Bu. Napa arep ngenteni urip dawa ora nggih mboten. Sak cukupe mawon nggih to. Lah niku anten sing remen dolan-dolan, anten remen macam-macam. Lah niku. Lah kula jenengan belajar mengendalikan. Di antara trik mengendalikannya niku bisaum dengan berpuasa. Wong puasa wae iki sak jek melek kok, Bu. Nggih to, kula wae ya mulai sekolah panas gerong ngono iki. Wah, kulkase isine ya entek nyang pengging. Sire garep pengen tuku buah tok. Ning ngerti es buah, es dawet, es cendol kabeh dituku, Bu. Alah apa ya iki sing jenenge hawa aku. Ning dawet diompun minum sak glegekan wis trimo. Glegek alhamdulillah ya Allah. Jebul sing tak ingini kae mau jebul wis ora pengin. Penate ngoten niku, Bu. Jenengan nggih penate ngoten niku. Berarti kula ketularan jenengan. Lah, ingkang terakhir nafsu tobaiyah robbaniyah. Watak-watakipun robbaniyah, pangeran. Contonipun kula jenengan angger mireng swara azan ndang gage-gage. Wah, masjid tengah kok wis kumandang azan. Mana jenengan ndang mak jrekal gage-gage cek-cek. Ndang gage-gage kok jenengan mana jenengan ngoten niku berarti jenengan nggadahi nafsu tobaiyah robbaniyah. Duweni pembimbing sing apik. Nafsu niku sae. Mula niku di antara sekawan nafsu niki wau sing sae sing nomor sekawan niki wau, sing terakhir robbaniyah. Mesti ngajak apik. Halo, het masjidan kono wis subuh tangi. Alah kok sik Gusti adem-adem kok ya kon tangi. Malah ngelem kemule dikene kene Pakmu kene rasanya ndi. Harus kita mah cengkelak, harus mengalahkan keinginan ego kula panjenengan sami. Lah niku. Niku namine nafsu robbaniyah. Pramila lajeng wonten Al-Qur'an Allah Subhanahu wa taala ngendikaken wonten Quran surat Shad ayat 26 wala tattabi'il hawa faidhillaka ngan sabilillah. Janganlah engkau memperturutkan hawa karena akan menyesatkan kamu dia dari jalannya Allah. Nah awake dhewe nuruti hawa niku wae, Bu. Mesti dadi males ngibadah. Nggih napa nggih? Wong kula dhewe sosok ya nganggo males kok. Wong kula ki subuhan sosok ya ora tertib. Sosok ya ra ketang seminggu pisan ngoten mboten subuhan teng masjid kok, Bu. Subuhan ning omah, mosok kok enek omah ora tau nggo salat ta kok. Salate jane ning omah niku salat sunah jane. Ning kala-kala kula salat wajib dhewe ya Wanis. Gen tak nggo sok tak nggo bekti nek aku ki beler. Seperti itu. Dados kula jenengan Bapak Ibu jamaah rahimakumullah sekawan nafsu menika monggo belajar kita kendaleni. Kita kendaleni nggih Bu nggih. Nak kon ngilangi sosok ya angel. Wong niku dadi watak-watukipun menungso. Sosok ya duwe nafsu kewan galak. Nggih Bu nggih. Wong
ngecurke wedang ngono. Nak lagi ora nesu mak enjih Mas nesu. Nyo, gaglaken dhewe kono, untalen dhewe kono. Masya Allah ngladeni karo kakunge kok ngosomen. Nggih to Bu nggih? Bu, wis masak urung? Wis. Halo neng dhuwur meja. Ndang dipangan. Yo, sik tak leren sik. Lagi timlik dibuka ana lawe. Anakmu urung mangan dingengei. Lagi arep disendok wis dipegang. Nggih napa nggih? Oh nak ra ngono ibu-ibu biasane bapak ana ngomah. Pakmu, sik aku tak nyang pasar sik kae kok ayam mendung. Memeanu ndang dipulungi, aku tak nyang pasar dhisik. Urung mau wis ndrindil pesene. Nggih ta, Bu? Lah niku. Napa, Bu? Jelai. Oh, ngoten niku. Oh, berarti bojo yang jelai to, Bu? Oh, sejak anak aku urung duwe ya. Jelai ya. Lah seperti itu, pramila kula panjenengan monggo Bapak Ibu kita belajar. Sagete ya gur belajar mengendalikan nafsu kewan galak ya kita kendalikan. Kok ketrucut kebacut istighfar mawon. Astagfirullahaladzim, niat prejeng aku dudu nabi wonten istighfar. Kok kewan biasa niku ya astagfirullahaladzim. Kok kaya setan ya astagfirullahaladzim. Pokok kula jenengan kedah eling emot dateng Gusti Allah. Enggak istighfar sareng-sareng. Astagfirullah. Wah, jam 8. Astagfirullah minal hataya. Rabbi zidni ilman nafi'ah wa wafiqni amalan sholihah. Nyuwun dateng Gusti Allah Bapak Ibu mugi kula panjenengan dados kawulanipun Gusti Allah ingkang saged ngeker ngendhaleni sekawan nafsu kala wau. Mugi-mugi keluarga kula panjenengan sami tansah pikantuk pitedahipun Gusti Allah menjadi keluarga ingkang beriman dan bertakwa. Pun niki pun jam 8 kupat duduhe santen menawi lepat nyuwun pangapunten. Billahi taufik wal hidayah. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh.